Ing sawijining désa ana bocah siji sipate bandel banget. Dheweke nduweni kanca loro. Sing siji uga nduweni sifat rada nakal. Sakliyane kancane siji, sifate apik lan budi pakerti. Ing sawijining dina, Assalamualaikum, Pak. Jadi madrasi Nata hari ini wonten apa mboten nggih? Salam. Enak, Nduk. Nduk, ndek kancamu. Ayo Cak, langsung bedel ae. Ayo Cak. Ayo, Nduk. Jalan tau Cah Nom. Kita orang tua ndak sopan. Nah, tos ini piye? Wes ya, hati-hati. Ya. ing dalan wong telu iku mau ketemu Pak Agus lan Pak Sugeng sing numpak sepeda motor. Dheweke padha nyapa sithik-sithik, nanging dumadakan motor sing ditumpaki Pak Agus lan Pak Sugeng oleng nganti padha tiba. Monggo Pak. Ayo ditolong. Ayo. Wegah tiba kaya ngono iso tani dhewe. Kan ayo ditolong dhisik. Ayo. Pripun Bapak kok sak sejalan niku? Apa-apa, Nduk, masih dulu sebelumnya. Oh, nggih Pak, atus nggih Pak. Badhe ngaret to. Sawise nulungi Pak Agus lan Pak Sugeng, Nata, Tania, lan Alfi mlaku-mlaku. Ayo mlaku-mlaku ayo. Ngene iki bosen. Mlaku-mlaku nyandi. Yo nyandi kono. Ya wis ayo. Ayo. Pranyata ing dalan bocah telu iku mau weruh wit jambu sing wis ana uwohe. Tania langsung ngajak koncone ngepek jambune. Cah, nek jambu. Oh iya, enak iki ayo ngerah. Piye lek ngerah dhuwur? Menek ta? Ayo aja omong sing duwe sik. Iya, Mbah Marjo iki galak lho. Halah, lek diseneni ya dirungokne ae lah. Ya wis, aku menek kok jagane ning ngisor karo. Tanpa basa-basi, Nata langsung menek wit jambune. Tania lan Alfi jagani ana ning ngisore. Ananging pas menek, Boleh apa kuwi? Dene Mbah Marjo ayo. Ditinggal mlayu, pancen bocah bel gede. Asal nang kene arep pengen jambu ke tembung dhisik. Nggih, Mbah. Terus dipanek ngono kuwi. Mau Tania Mbah sing ngajak sanes kula. Ngerti kandhani kok omong ae. Yang salah, jawab salah. Omong ngomongmu. Boten Mbah. sakwise Nata diseneni lan diomongi Mbah Marjo, Nata langsung kabur nyusul Tania lan Alfi sing wis mlayu dhisik. Kok padha ninggal aku iki karepe piye? Lah piye to? Aku ki wedi karo Mbah Marjo. Mau tak kon nembung dhisik angele malah ngeyel. Ya wis nek kene lan dhisik no. Apa tuku es ayo? Ngelak bar mlayu-mlayu. Wis ayo. Nata, Tania lan Alfi langsung tuku es. Sakwise tuku es, bocah telu iku nerusake mlaku-mlaku. Nanging ing dalan Alfi weruh Pak Slamet lan Pak Rahmat sing lagi mancing. Bocah telu iku uga nduweni niatan sing ora apik. Segere. Kaya nek Pak Rahmat karo Pak Slamet lagi mancing ning kali. Oh iya kae, apa dijegurne ae ya? Iya dijegurne ae. Ayo. Aja ngono lho, ndak apik. Halah ra apa-apa, ayo mudhun. Ayo. Ayo. Bocah kurang ajar. Aja mlayu.
Sakwise bocah telu iku mau iseng jegurne Pak Slamet lan Pak Rahmat ing kali, bocah telu iku langsung kabur mlayu. Nanging ing tengah dalan Nata tiba, ngasih sikile kesleo. Cah, ini tanah aku tiba ki lho. Iya to, Pak. Oke, ayo. Mangane to, lek aja ngisengi wong tua, jadi kena karmane dhewe to. Ayo wis, ayo mulih sik. Banjur Tania lan Alfi langsung nulungi Nata. Sakwise nulungi Nata, bocah telu iku mau langsung mulih ning omahe Nata. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Nyapa kuwi kok sikile diket iku? Dek wau Nata teng jalan tiba gek kesleo. Yono kuwi lek nakal karo diomongi ora manut. Nata diseneni bapake, nanging dumadakan Mbah Marjo, Pak Slamet, lan Pak Rahmat rame-rame mara ning omahe Nata karo muring-muring. Oh, non, Pak. Waalaikumsalam. Lagi bocahe. Teng napa nggih, Mbah, Pak? Bapak mana? Enten. Pak, Bapak dibadosi. Enten apa nggih, Pak? Iki lho anakmu nyolong jambuku, ora omong sik. Iya, iki lho anakmu nakal. Aku mancing karo Slamet dijegurne. Masa iya to, Mbah, Pak? Iya. Piye to, Nduk, arek nakal men. Nata, Tania, lan Alfi banjur nunduk terus amarga keweden diseneni bapake lan wong sing wis dinakali iku mau. Akhire Alfi langsung ngakoni kabeh kesalahane bocah telu iku mau. Ngapunten, Pak. Dek wau kula kalih rencang-rencang iseng nyolong jambune Mbah Marjo kalih jongkokne Pak Rahmat kalih Pak Slamet. Sakwise Alfi nyeritakake kesalahane bocah telu iku kabeh, Nata lan Tania langsung njaluk ngapura marang Mbah Marjo, Pak Slamet lan Pak Rahmat. Ngapunten Pak, sampun nakal kalih boten sopan marang panjenengan sedaya. Kula nggih nyuwun pangapunten, Pak, amargi sing gadah ide niki wau kula. Lek kowe wis ngakoni kesalahanmu, Sakwise njaluk ngapura, Tania lan Alfi padha mulih ning omahe dhewe-dhewe. Sesuke, Nata, Tania, lan Alfi dolan bareng maneh. Cah, aku kok ngerasa bersalah ya karo Pak Agus karo Pak Sugeng. Ayo Cah, baturan aku goleki Pak Agus karo Pak Sugeng. Ayo. Banjur cah telu iku nggoleki Pak Agus lan Pak Sugeng. Pranyata Pak Agus lan Pak Sugeng ana ing sawah. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Kodok. Niki lho, Pak, Nata badhe nyuwun pangapura amargi dewingi mboten nulungi panjenengan sedaya pas gawah. Nggih Pak, kula nyuwun pangapura amargi dek wingi mboten nulungi panjenengan sedaya. Duk, ora apa-apa. Ora apa-apa, alhamdulillah padha sadar. Sesuk-sesukne lek nek wong tiga padha kompak nulungi lho ya. Nggih, Pak, ngoten mawon. Kula Tania kalih Nata badhe nyuwun pamit. Duk, hati-hati podokan. Pun, Pak. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Sakwise bocah telu iku marani Pak Agus lan Pak Sugeng, Alfi ngajak kanca-kancane ing omahe Pak Ustad amarga pengin ngaji ae. Dinggo ngisi waktu luang. Sorene, Ayo Cah, budal nggone Pak Ustad. Ayo. Terus ayo. Assalamualaikum, Pak Ustad. Waalaikumsalam. Lho enak iki padha rame-rame rene kabeh. Pak angsal napa mboten nggih kula kalih rencang-rencang belajar ngaji kalih panjenengan. Ya oleh tondo iki mumpung wis magrib kita ayo ning musala. Nggih Pak, matur suwun nggih. Monggo, ayo Cah. Ayo.
musala cah telu iku mau sinau ngaji, salat lan liya-liyane. Pak Ustad yo nyanjangi sing apik-apik marang Nata, Tania lan Alfi. Akhire saiki lan sateruse cah telu iku mau janji nek ora bakal nakal-nakal maneh. Dheweke yo janji bakal dadi bocah sing ngerti sopan santun lan adab marang wong liya, terutama wong tuane dhewe.